Espressine John Push. Ora kroso, ora gresik. Bajingan mutiara kowe kemarat mati kowe. Anyar-anyar wis to manut to. Dina kalungguhan iki kowe kabeh wis tak picaya gula wentam marang kadang-kadangmu. Ayo padha nyawiji. Dina iki padha aglar sepapan duduhake kaya ngapa kaprigelanmu dhewe-dhewe. Ya Ret. Nyauri Jon. Ratu kok. Ratu kene tengah-tengah, lungguhe ratu kene tengah nyapa nyisih kok. Wah, ngono lho, nyawang prajurite dituru siji-siji. Ngomong-ngomong, kae sitae. Ya. Dino iki sawetara kabeh para sentana kabeh ae. Aja ana kang tumpang nesuh ingsun yang bakal krida tulu necak. Ya. Bondet. Ayo Den. Tepuk tangan Jon. Ya. Mbok menawa ngelak ya. Oh. Prajurit sing ngabekti marang Nalendra ya kaya ngene iki. Wenehi. Apa jenenge? Sanskrit. Sanskrit. Apa? Ya kuwi lah. Ben ra panas. Oh. Makasih ya Jon ya. Dina iki kowe bali ning papanmu kono. Wah, ayo ratune mancing. Yo.
biasa. Ayo le. Lo oh ya. Oh ya. Wah, ini yang tenang. Luar biasa. Dina iki prajurit kono-kono tak prayogane lungguh. Iki lho dulunan bondat lho iki jo. Dan Brandan lungguh tepuk tangan sing rame. Jon, tepuk tangan Jon. Dina iki waspadakno iki lho cah. Si muda yang sudah terkenal di Banyuwangi. Buto Banyuwangi. Tepuk tangan. Loh, kenapa Pak Jon? Kenapa? Oh. Ora. Ayo, Det. Hei, kowe iki sing apik ngono lho. Wes iki lho. Komar gilirane Komar. Maju Komar. Ayo cok mocok. Sindene lek sone penak berbekti. Adong semangat iki. Iya. Ya kono minggir sing adoh. Iki lho Mas, mesane sinden sitok iki lho. Ayo Mir. Bocah ganteng iki kok ngene. Penari jaran goyang lho iki. Jos. Masuk tenan. Luar biasa. Ayo Le, dibajut Le. Gawe sakit dhewe. Serine. Ayo Pak Jon manis. Premane ya. Ayo Dan. Jo, tengah-tengah no ben ketok. Iso. Hei. Iku gua ane letong kuwi. Lho malah. Endroke sikilmu. Ambunen. Oh, ya wis karepmu. Ambono Komar ya. Gila nih. Wah iki buto. Aduh. Luar biasa. Dina iki semangat. Woi, jos gandos. Luar biasa. Kuluke benane lho, kuluke benane. Heeh, kowe lek garing dadi kaos kaki engko. Heeh, wis ta. Jelas mau ambu kuwi. Udah.
bocah gendeng. Nganti jeruk kuwi robok wae. Mundur Jon. Wah. Angel kandhane. Ora to gundul enek Jon Mandis lengkap. Ya. Oh, yeah. Ayo Pak Jok. Sikile apik tenan. Ninggal no rasa ya
Sutiakan liyo pisahan iki gawe son ngerti kualat ning iwak kelangan riko susahe ati kari mentolo ninggal rasa ya pewelas jane atraksi opo sitok bingung loro lingsung apa neh iki? Piye Pak Jon piye? Oh. Lah tau dadi cerita ning ndi ta Pak Jon? Ora usah di. Sing semangat no lagune wis dinyanyekne yo. Dadi cerita. Ayo Den podokno Den. Tirokno. Tangane lho podokno tangane. Ya kosong jana nung jero dodo. Sing biaka. Harus podo. Isun yaleni kabeh cerita. Bungkas akhir. Lambe ning omah apik. Bisa muni flash. Iya kandan ogon karesno. Ayo deh. Ora ana sing niru lho. Oh gelepange luput Pak Jon, gelepange nengen-nengen. Ojo ngiwo. Sing bisa dipungkiri Rubuhe ngiwo, rubuhe nengen. Ipiara karang nang pinggir segara nahan loro diantepi omya sedino. Dadine ya ning ngarep maneh. Kuyat Wong tuwek dikulosoro arek-arek. Kepikir akhire dungoni sun moko nambariyo budone. Tapi saya kuwi son rasa. Son tangya kesehatan.
Rame langsung ing Purworejo padha nangis tandhing iko ning pamarahan bledug pangapar segor kang erum ayo dina iki maju le dina iki padha nyawijiake jaya kawijayan meminta marang sing kanugrahane Gusti Bondak dina iki didugeng kawibawane awak dhewe kang dadi panguwasa ning Agung Wilis. Bocah iki sore wani karo gerakan ae. Bocah bajikan maju ning papan kene. Lena sikep tugel kula boy. Jurit Kawiji Nuwun kanugrahaning Jawata Pataman Aji Segara Geni Sumber kuandane Talendra wis kaya wah aduh yo mati aja panas ning aku ora iso ngapa waduh edan tenan ayo aku ora bakal selak undur dandan singkat tolong mlayu dina iki bakal tak gawe rame ayo palagan Agung Wilis bakal tanggo karang abang si paling sinden iki wah dina iki yen pancen wani ayo sabetane tokno wong Agung Wilis gawe sukses pawono paling tenan wah loh hey iki lho jan manis rasakno ya ambungen le ambungen iki le dina iki pancen tak akoni kowe kabeh wong sakti wis Agung Wilis bakal tak labui pecah dodo lunai kudiro ayo Wayu Pajon prepan
ringin pitu ya iki. Sing otot kawan balung mesti tabluk pitik nangis. Oke. Oke. Juruse Tono Jon. Bos. Ora kroso. Ora kresik. Bajingan Mutiara kuwi kemarat mati kowe. Wah. Kecemplung got. Abune. Wah. Iya. Baju kabeh kowe wae setan. Silau ulap sulap srengenge loro e ora nek gandengane ora enek wah bocah-bocah pikir iki lho bonek co wong agung wis ora bakal bentar mundur saka walake sasarane kok runut. Ayo Jon, bangkit Jon. Bangkit lah dari kuburmu Jon. Ayo, awas. Setan. Ayo Jon. Ayo. Asik. Setan kuwi noleh dhuwur. Ayo Pak. Ayo, sapa wani suwan-suwit karo boten? Aja ketebeng aling-aling. Maju kene. Tepuk tangan, panggung wae tepuk tangan.
tepuk tangan, Cok. Ini luar biasa. Diubah Mas Agus. Ayo kuat apa ora? Kuat apa ora, Jan? Ya. Waduh, suaranya sampai ngono. Ayo Jon dadi Jon. Jon maju Jon. Nemu wae rumah satu. Brandene pointer. Tasik dikekno kene. Iki lho sing dadi kantru sing dadi wiki Kayak jaranan ndi kuwi? Jaluk Pak Palon. Jogete kaya mau jogete. Ayo Nang. Aduh, nasib isom iki. Oh, enak jogetane minting. Siapa kolen rapi. Brengosan cepet ora enak brengosan ngono. Aja suwak-suwek, lek iki aja suwak-suwek, lek iki tenang. Lek nyuwit iki langsung nyokot. Aja disuwit lek iki nyokot tenang lek iki. Monggo disaseni niki. Aduh. Iki sing dadi sing ditajani. Loro sing dadi loro wis tas. Sitae jiwe ben lerem sing. Piye lumakku alon. Weh, kelebon meneh kuwi, kelebon iki. Kelebon. Melet iki tondo-tondo.
situasine jon panes to delok. Kacamatane ndi? Itu kacamatane ndi kacamatane tang? Mana Mas Imam? Orang nyekel pecut nyekel piring lek iki piring. Ora gelem setane. Heeh, ora gelem. Sik. Pak, sitok iki setane aja ditokne sik. Oh ya, ndang. Ya wis. Nah, iki. Menika setan teko luar negeri. Ayo, minggir. Penonton minggir.